Gua ada rak mak. Gua ada wae ya iki. Hai guys, kembali lagi. Aku mang gua ada iki gua mak. Oh. 5.000 kok kemen. Sakit. Ki mau 5.000 apa piro ki mau? Mak, iki makanan gua apa ta mak? Tuker kado. Tapi ra ngerti. Ibu, bukan kado di kamar. Bukan kado menakan kemarin. Bungkus Cah sekolah saiki ki aneh-aneh ae. Zaman aku sekolah di sini ra enek. Hari guru tuker kado. Iki nembe aku sakmene. Ya zaman awake cilik apa enek? Hari guru terus ngado gurune ngono kuwi. Ra enek. Bisa hari guru ya guru pacara ra. Kaya saiki gurune njaluk kado. Mak, aku iso dhewe kok aja ngakon mas terus. Berarti kabeh murid ki anu kon ngado gurune ngono. Embuh. Nek iki ora di nek iki ora di Ngajaran mbok mak. Oh, tak mak. Sing iki wae iki baru. Eh. Iki rasa. Mosai. Iki cukup kado. Iki makanan anak-anak tinggal guru ya. Guru ya tukoke sandal apa lipen ngono. Bu anak Wong bu guru dong di anak kok. masa Anaknya kan Mbak Zia. Nah, toh? Anaknya Mbak Zia toh. Mbak Zia masa kayak jajanan yang ngono kuwi. iki ora Besok nganu. Hadiah ora oleh dikeke gurune kaya gek ben kae. Wis tak kebun ning ora oleh dijolke. Ha ta wi. iya Coba. tak buka Wis ora usah apik-apik sementing kebuntel. Ngambok ngawak kedus ta, Mak? Ya ada anu kae. Ada HP. Ada HP ya mana Mas? ada HP wis rusak Kalau ki ada HP nak wis rusak lho Ya wis kuwi dukun kali mamaku lho. kalau ya ada sing kuwi ae Pastere ndi, Mas? iki lho iki Pak Apa kuwi? iki ae ambil iki Aja kuwi enggak ada buku kok ndak morak-marik bukune men. ya wis Pastere ndi, Le? ini Wong plastere dibuak kok kayak aku iruh ning mburi kae. di mana lu? Pastere kok. Meteran iki nggo. Ora enek kono plaster ora enek. Nek kok koyo Wis tuku ae kono. Tukune Mas Febi kono. iya tanganku sik Tuku wae. Lah nek kono ya ora enek kok kowe kudu pas goleki ngono ora arek. Oh, enek ta. Gunting, golek gunting genti. Gunting nang mburi kono. Aneh-aneh. Tung ding tung ding tung ding tung ora enek guntinge kamar. kamare sopaku apa ngulak gunting. Kamare tama kono no. Oh nek dondele apa-apa ora mapan kok. Iyalah. Kowe iki tak tutne kok malah muyer ae. Nek ira ketemu apa? Bocor itu ora. Ngupeng ae ya, guys ya. Oh, nek ndok apa ki ora gelem balik tunggu. Peteng lek nang kene lek. Mas sore ini. Kuwi lho. Kon Pak Weden kuwi lho. Alah tidak malah ini piye? Sikilmu kuwi lho. Nah, jan apa ya ora iruh tenan apa piye? Kuwi urung tuwek, Lek.
Cek umur 45 kok. Apa ora iruh. Besok ngucap piye? Selamat ulang tahun Bu Guru ngono. Piye? Kok ora ngerti selamat ulang tahun kami ucapkan. Ini Johor aku nyanyi. Ya cepet. Cepet. Ya. Buntel kado dienggo Bu Guru, guys. Bu Gurune Dapi. TK Pertiwi Palar. TK Pertiwi Palar apa TK Pertiwi Palar apa TK Pertiwi Lapar? Palar ya. Lapar kok. Ayo. Ayo. Tolong ambil ke tripod Pi Mas Dapi. Tolong ambil ke tripod ning kamar Mas Tama. Cepet. Tripod sing kecil sing bunder. Tak nggo naruh HP iki. Ning kamar Mas Tama, cedak kasur. Lah, agak ngono tak. Kau ini panganan rapi lho. Ya, aku ora mlayu-mlayu to. Yo, pokoknya nek wis besar ki apa-apa rasa lari-lari. Ku ndak nupruki apa-apa ya. Inilah dia guys, proses membungkus kado buat Bu Guru. Aku dari belakang. Maaf ya. Maaf. Ngono aja nang kene ning kono. Ini duduk sing apik, Duduk yang bagus, jangan pusek. Tumbasan kan? Gue nih kok satu kayak ngono. Ya jauh sing ngomong nanti belakang apa gitu. Iya. Ini ngetek sapa ki mau? Ini mama. Kowe dua ono. Apa ini? Apa ini? Sing tuku bakso sak meneh kaki. Berbagi kado kayak kemarin, Mak. Kayak gue patut ngenteni. Pesta kebun ora berbagi. Pesta kebun. Kemarin. Udah. Kemarin tapi Gemben. gemben. Jare wis seminggu aku ora dolanan HP. Dibuang yang cepat satu ya, Mak. Awas pelan-pelan lho kok ndak HP-ne jatuh lho. Ya. Kene, betul kene. Pindah HP-nya pindah. Jeblok HP iki nggo mingkring-mingkring. Channel Jawa, channel wong desa. Mas Jangkar. Berat banget. Oke, selamat datang di channel Mas Jangkar, channel Jawa, channel wong desa. Matur nuwun kanggo dulur-dulur sing wis subscribe channelku ya lur ya. Kata, Mak. Sing rung subscribe, monggo di-subscribe. Gampang. Saya doakan mudah-mudahan semuanya diberi kemudahan, dimudahkan segala urusannya, dan dilancarkan rezekinya. Amin, amin ya robbal alamin. Pertanyaan dari susah kok. Harus yang gede kayak ini kotak. Harus dibuat kotak ini. Kowe dipeluk bapak gelem ra? Gelem ra? Sayang bapak gelem ra? Bau tak? Apa bau ya? Apa orang mandi bapak? Kurang. Kau ngerti? Kau kan kasih hitam lagi pada hitam. Bapak, wes salin kok. Kursalin ora nak, karo
Jangan bilang-bilang nanti orang-orang tahu Kojak naik nek sih. bapak rum mandi. Pak, kojak naik sih. Letak plaster. Nek bilang itu bapak sudah mandi ngono. Bapak sudah mandi. Tapi bang, siapa sih bang? Bapak. Kowe kan gak usah terus anteng lo duduk. Ya aku Terus diomongin. aku Aduh, jajan pas selesai. Oh, mungkin. Ya cepet silakan sih. Boleh bang. Ini, Tidak pas serem gini. ini. Ya wes cepet. Nah. Boleh uang kae lho. Ora. Sini ya. Karena uang sumber sih. Ya wes. Mat, ya aku ini tempatku nanya marah deh. Ayo, tempatku nenek. Mat, mat. Ya, itu kayak Bu Guru. Ya, Selamat ulang tahun Bu Ini loh, Guru. Kak. Ini loh, Kak. letak. letak. Seneng nggak? Guntingnya iki. Lah kok nita mau ora nek acara ulang tahun anu hari guru. Kontrak Pak Guru. Upacara nek SMA iki upacara. Sing gaene kado mengkado iki mung cah TK. Oh tapi ora. Ini jarane saiki pacaran. Sesuk lho. Sesuk. Pacarane sesuk. Sekolahnya bapak ngendi, Rok? Pi. Kowe ngerti sekolahnya bapak ra? Ini ya. Dikoni bapak. Kowe ngerti sekolahnya bapak ra? Ini ngendi? Pernah tak jak dolan ning sekolahnya bapak? Ngerti ra? Aku Sekolahnya beneran pas kecil aku merasa di nang sekolahnya bapak. lah ya wis ta kowe tak jak ning sekolahnya bapak to. Oh, tapi Sekolahnya bapak wis apa? ora, aku ora. Sekolahnya bapak kae, kowe tak jak sekolahnya bapak sing jauh kae. Wis Sa. wis kaya apa? Sekolah Kok atak emplok. Kaya apa? Kaya apa? rumah hantu. Kaya rumah hantu. Jadi sekolahanku ki wis rusak gawe wis bangkrut. Soalnya swasta. Aku urung suwe iki wis nyoba dolan ning sekolahanku, penasaran pengen ngerti saiki kaya ngopo. Ternyata wis kaya rumah hantu ya piye. Wis rusak, akeh rumput-rumput sing tumbuh. Katel. Anu apa? Gendenge wis do rontok, temboke wis lumuten. Tak kira ki nek isih jebule wis bubar. Ya, Pak. Oke guys, iki monggo setor konten ya guys ya. Apa ta? Soalnya sedina aku ra syuting ki mau. Pak. Nah. Jarene Mas HP-ne kuwi diupload juga. Yomen. Inilah keluarganya Mas Dapi. Apa Ci? Apa Ci? Iki jenenge Mas Dapi. Nama lengkapnya Davi Nur Asnan. Oh, salah ding. Salah. Orang nganggo pertiwi iki sekolahane kok. Namamu ki Muhammad Nah, Davi Nur Asnan. Nek Mas Tama jenenge Muhammad Ihwan Pratama. Nek Mae jenenge sapa Mae? Mae jenenge sapa, Dok? Mak. Ma Ngerti. kok
Mae kok ora ngerti jenenge piye to, mamake dhewe kok jenenge Jenenge Wiyati tok. Wiyati tok. Jenenge cukup pendek saja, guys. Wiyati tok. Biasane wong memanggilnya Mbak Yati. Ternyata namane sing namane sing nama dulu kae namane kae Opo? beda. Ya iki Mbak Yati. Bapak namane Pak sapa? Bapak Sapa? kemarin wis dicanyaki terus Sapa Pak sapa? Pak sapa aku ora Ya Allah karo bapakne dhewe kok ora ngerti jenenge iki piye to iki? tolong Pak. Sapa? Pak? Pak Pak Ijo. Baijo. Baijo. Sapa kok bapakmu jenenge sapa? Baijo. Bapakmu jenenge sapa kok? Bapak. Ya Allah, Mak. Mosok jenenge bapakne dhewe ora ngerti iki piye iki? Bapakmu jenenge sapa? Jenenge Iki Pak sapa iki? Heri. Harry. Oh alah ya Allah, astagfirullahaladzim saiki iki ya Allah. Ditekoni jenenge pakne kok ora ngantek ra ngerti iki ya Allah. Pakmu jenenge sapa Le? Harry. Heri sapa Le? Supeno. Superno he. Supeno. Supeno. Heri Supeno. Supeno. Alah, wis mbuh ah. Tapi ra pinter. Ya, wes sudah. Ya pinter-pinter. Anak soleh kok. Oke guys, ngono wae ya vlogku di malam hari ini. Terima kasih buat semuanya. Sehat selalu. Pokoknya doa terbaik buat kalian. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.